心audio版的有没有版的sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal hanggon deli Jatine pun kakang Kresno marang kowe yai nanging piye meneh kahanan aku kudu bisa nelakake rasa utaku lumantar lagu niki kae. Mong nuruti karepe ngati ayo ya iki bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku ora ya iki kaya jene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe kelong ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lali